uget sadulita hemel lae layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung babar pisan Semar ora nduga mana lamun to gubukku karang kadempel kene kerawuhan kadangku sepuh sedulurku tuwa Kakang Togog Tejo Mantri. Kakang Togog padha winantu Basuki anggenmu prapta Kakang. Iya Semar kene yen pancen mertinjo tilik marang kayuwananku lan kayuwanane anak-anakku syukur bagi jumurung ewadene yen pancen ana wigati maragage enggawet darna kanthi tetela ya Kang Kakang Togog Tejo Mantri. Semar Kakangmu Togog iki adoh-adoh kraya mung kepingin sambang ana karang kadempel sambang ana sudungmu. Kakangmu Tejo Mantri iki mung bakale bawa rasa kakangmu iki bakale sambat perkara kahanan kang sarta. Kakang Togog kok iso ngendika sing kaya ngono ngene. Apa kira-kira ya Mar? Apa apike kira-kira jagat iki ndang kiamat wae ya Mar? Semarega den prayitna semurire eko ambalik titiani kandayani tresnya purnama gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti. Togog kok iso kandha sing kaya mengkono mau nganggo dasar apa nganggo wewaton apa donyane sing wis rapuh kahanane saiki kok malih sarwa panas kowe ngerti dhewe Semar sumurup dhewe. Kakangmu aku Togog iki gandrung karo tembung katentreman, Togog iki gandrung karo tembung kerukunan. Nanging nyatane apa? Nyatane kabeh panjangka gegayuhan lan panginto-into ora iso mulus apa sing kaya dikarepake. Kepara nyata Mar, kepara nyata lamun to tentrem kuwi ora langgeng, tembung tentrem kuwi ora langgeng, tembung seneng kuwi ora selawase, kuwi pancen bener. Kabukten
Edan sing kagelar ana prajaku, sing kagelar ana negaraku. Kang mapan ana tanah Sabrangkana. Negaraku sing ana tanah Sabrangkana isih ke bawah perintah, isih kalebu wilayah ing negara Ngastina. Ya kuwi negaraku sing jenenge negara Loji Tengara. Loji Tengara. Iya. Bosmu utawa ratumu jenenge sapa Kang Togog? Ratu Mblegedu. Tak kira sak jagat iki ora ana sing ngungkuli ing reh kesugihane. Jenenge ora ana liya ya kuwi Prabu Jayasentika. Jayasentika? Iya. Jur gandeng cenenge karo Semar apa Kang Togog? Terus terang wae yo Mar. Aku ki meri karo kowe. Togog yen urip ana alam padang iki meri karo nasibe adiku dhewe ya kuwi Semar Badranaya. Bakan apa Kang Togog? Ngene. Senganti ondol-ondol Semar wiwit jerabang nganti cerapang. Momong sapa? Momong para satriya Pandhawa. Kowe ngabdi karo para Pandhawa. Sing racake para Pandhawa yen tombok tuturi, yen tombok kandhani iki mung bangun miturut ketitik tansah ngambah marga rahayu. Ning aku nelongso Mar. Bareng dapukku dadi abdi. Dapuke Togog Tejo Mantri dadi batur sing jarine batur kuwi saka tembung pangembating pitutur. Aku dadi abdi, Togog dadi batur ana negara Loji Tengara kono. Aku ngelingke karo sesembahanku sing jenenge Prabu Jayasentika iki malah dipentelengi Mar. Aku nuturi karo Jayasentika malah diidoni raiku. Mongko sing jenenge pamong kaya aku karo kowe iki duweni kewajiban sak putuhe tumrap apike sing dimong. Kuwi yen kanggone Togog tanggung jawab sing ora enteng, tanggung jawab sing gedhe. Semar momong karo Pandhawa kelakon dadi wong becik. Ning Togog momong karo Jayasantika lan warga ing negara Loji Tengara kabeh do bubrah pakartine mengkang saka pernataning agama njlewar saka paugraning kautaman. Mongko wong yen wis rampung anggone urip, mongko wong yen wis rampung anggene urip ning ndi parane to Mar? Ning ndi parane to Ismaya? Ora wurunga lak ya bakale sowan ana Gusti kang murbeng dumadi, ora wurunga menungso yen wis rampung kewajibane ana alam donya bakale tumekaning pati. Mongko sing jenenge wong mati iki sok bakal tanggung jawab sakutuhe pianggone netepi dharma lan kewajibane. Mongko aku wis ora iso ngandani karo momonganku. Iki njur lelakon nek kaya ngene iki piye, Mar? Aku meri karo kowe. Aku tak genti sing ngomong Pandhawa, kowe momongo wong-wong Sabrangkana ya, Mar. Kyoto melah mangolah ilmu bangkit mikat arah mangukut kukuhaning jiwa
ratumu, juraganmu, bosmu sing jenenge Jaya Santika ki pakartine piye to, Kang? Wis tak kira lumaing bawana kureping akasa ki ndek enek wong elek kaya ratuku iki. Yo nadyan Mar, nadyan racake wit biyen sing tak mong ki wong elek-elek ning iki ngungkul-ngungkuli Mar. Wis tanpa gagas panjeriting kawula dasih ing ngatasé para kawula iki nete-nete uripe bencana bumi banjir nekani kabeh do ngungsi golek urip lah kok kraton malah nggih papane ratu malah dibangunke anyar ngono ki nalare piye Mar Jajal kabeh sing dadi panangise para kawula dasih babar pisan ora nate digawe ning sing diupaya mung klemising lambe blenduke wetenge dhewe ing atase para kawula iki nadyan rekoso kaya ngapa uripe ibarate sirah dinggo sikil dinggo sirah nglumpukke dhuwit kanggo apa sakliyane kanggo urip saben dinane ya kanggo nyumbang pajeke negara ning leh nanjake iki ora bener malah nggih bancaan ning dhuwur kono Rina wengi iki anane mung pinter-pinteran guneman nanging babar pisan ora nate ngrampungne perkara Mar. Lah pakartine sta kaya ngene kok diumbar. Kawulane iki njur arep digawa nyang endi to Mar? Aku njaluk tulung karo kowe Mar. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Elingno ratu Gustiku kae. Iki mengko yen sing ngelingke pamonge satriya tanah Jawa mbok menawa ana padange lelakon wis aku njaluk tulung karo kowe ya Mar wis aku tak leren lek ku dadi togok yen nganti ora bisa gawe katentreman aku pasrah bongkokan karo kowe ya Mar Sang
marati mring kautaman tan pegat mring pangestune Haren wonten jawuh Bapak tanpa lidah sinambung tanpa banyu tinalang mestine kupingmu krungu dhewe senadyan anak-anakku mung ngrungokke ana pepungkuran ndak kira wis mudeng apa sing dirembug dening Pak Demu Kakang Togot Tejo Mantri. Semar ngrumangsani wis tuwa, aku bapakmu Semar ngrumangsani wis ora enom. Arep jangkahke sikil, ngrembyahke tangan iki wis saras-sarasen. Monggo Pademu Togok iki mau masrahke sak putuhe babakan katentremaning negara Loji Tengara marang Semar. Gareng, kowe anake sapa? Anake bapak. Kewajibane anak nyang bapak kepiye? Mbangun piturut marang apa sing dadi perintahe bapak. Gareng dina iki budhal nyang Loji Tengara tentremno kahanane. Piye Mas Gareng? Kowe apa kule? Kok dadak takon aku ki genah adimu no. Kewajibane adik nyang Kakang piye, Tru? Adik kudu mbangun miturut ing perintahe Kakang. Budal ning Loji Tengara tentremna kahanane ya, Le. Mosok Gong Nun kowe apaku? Aku adikmu. Kewajibane adi nyang kakange kepriye? Kakang kudu manut ing reh perintahe adike mangkat ning Loji Tengara, Truk. Ngosik to, ngosik mangkat to, ngosik to. Awake dhewe iki sak grup lho. Ki mengindak kleru to, ndak. Kowe iki lho apaku? Adikmu. Kewajibane adik nyang kakang apa? Kakange kudu manut ing reh perintahe adike mergo adike isih cilik. Ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi ning yen wedi aja wani-wani. Yen pancen Bagong moh mangkat, yen pancen adiku sing tak tresnani Bagong kok moh budal ning Loji Tengara, aku ndak apa-apa, aku tak budal dhewe. Ewadene kok nganti aku iki engko tumekaning pati, Petruk kok nganti dipateni karo wong Loji Tengara, diajar, disiksa karo wong Loji Tengara. Aku wis sumpah, aku wis prasetya suk-sukmaku sing arep ngedeni kowe. Ya ampun. Ancamamu tek elek ngono. Lah kowe kari gelem budal apa ora? Kari
wani ora mangkat apa ora kowe mangkat monggo ora ya monggo ya ayo mangkat wong loro nek no Sang Rama Daya Patyana Yaksa Gumcang Brahma namane wil katak sini jejagi jroning mare mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina droja ladri mila gugu saben hari ora pangling sing dadi panduluku iki pendhita Kendali Sada Begawan Anoman inggih Ki Petruk kula ingkang mrepeki jengandika Ki Petruk Anoman do slamet ya man inggih awit pangestunipun Ki Bagong wilujeng nir ing Sambikala syukur nek ngono ana wigati apa man mrepeki marang kantong bolong nuwun pangapunten Ki Lurah bobotipun nampi dawuh saking pepundhen kula Ki Badranaya kula nampi perintah Anoman nampa utusan kinen anjampangi dumateng tindak jengandika Ki Lurah Petruk ingkang badhe prapteng wonten nagari Loji Tengara njejekaken adil lan njejekaken bebener pramila saking menika Ki Lurah paduka Ki Lurah sampun wasu melang ing penggalih kula ingkang badhe ngreksa dumateng kayuwanandika tuwin kayuwananipun Ki Lurah Bagong matur suwun ya man syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono senggana ning kowe aja ngarep-arep apa-apa merga kula sampun mangertos pancen sampun dados sedya kula ciptaning galih wiwit kuncung ngantos gelung gesang kula badhe kula sramakaken kinarya nindakaken dharma tumrap katentremanipun bebrayan bagus yen pancen kaya mengkono ayo yen pancen kaya mengkono digelak lakune prapteng negara Loji Tengara njejekake adil njejekake bebener nganggo tekad sinatriya muga-muga
muga-muga negara Loji Tengara enggalo antuk suluh sulak pepadang ya man sumangga kula dherekaken Kyai.
Yen ora sisip sing dadi panduluku iki ana Wanara Kusika Seta wani mlebu ana wilayah Loji Tengara. Lamun bisa tata jalma manungsa sapa sing dadi aran Moheh Wanara? Mburi saka pertapan Kendali Sada jenengku Begawan Anoman. Bali takon sapa jenengmu? Barongan. Aku warangka dalem negara Loji Tengara. Yaksa dahuru sing dadi aranku. Dene aku tumenggung salukat katut barat. Sajake bedhes elek duwe niat sing kurang prayoga. Duwe karep apa kowe mlebu ana wilayah Loji Tengara kene, Wanara. Bloko Suta blakotan terus terang. Tekaku mrene ora saka prentuling atiku dhewe. Nanging Begawan Anoman nampa palaporan saka warga Gong kang mapan ana negara Loji Tengara kene. Yen to ratu Gustimu kuwi duweni watak angkara murka, adigang, adigung, adiguna. Apa ya ngono? Ora salah. Kuwi urusane negaraku. Kowe wong Jaban Rangkah ora wenang nyampuri perkarane wong Loji Tengara. Ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Gusik. Sipati ratu kuwi kudu ngayomi karo para kawulane. Ora kok malah ngidak-ngidak kang sarta nyiksa panandange para kawula. Kuwi jenenge panguwasa kinarya gada. Mula wigatine Begawan Anoman prapting Loji Tengara kene mung bakal nganti. Ayo para sentana praja ing Loji Tengara kalebu patihe sak ratu gustine supaya nindakake dharmane dhewe-dhewe tanpa singlar ing bebener, tanpa singlar ing tembung kautaman. Lamun tumindake ratune sak patihe lan kabeh para pejabate negara Loji Tengara ora gelem didandani, ora gelem diowahi, tetep beguguk utawaton, tetep gak siya marang para kawula. Ora kok Begawan Anoman ngeden-ngedeni iki ora. Negaramu kene jagangen sing jero benteng ana sing kandel. Ora nganti setunggal dina Loji Tengara bakal rata padha bumi. Tumenggung cekelen monyet elek siji iki.
ing bungsu sangkep jojokan baran bau saya hekti ya pure kaya wedhus wani mlebu kraton Loji Tengara sapa iki ndangu dateng kula nami kula Petruk Kantong Bolong dene wingking kula niki adi kula nun inggih pun Bagong lajeng andika apa ora kulak pawarta adol pangrungu Ratu kondang kaunang-unang kajwara saindenging jagat raya Prabu Jaya Sentika iki ya aku iki ya Prabu Jaya Sentika dina iki isih tinarbuka lawang mertobat kanggo panjenengan mula tetep ana darmaning Kanalendran sing kudu berbudi bawa leksana berbudi iki tegese seneng geganjar ngawula wisuda bawa leksana apa kang kawedar kudu kelakon yen iya ya iya yen ora ya ora wis kesuwen wektune udakara 32 taun bangsamu dhewe mok idak-idak merga panguwasamu sing ngumbar marang kamurkan mula dina iki syukur yen kena tak elekke ewadene ora kena tak elekke detik iki uga Prabu Jaya Sentika kudu lengser saka kursi kelungguhan iki ladalah gembelo sing dadi pacawet gibeng dengkleh ragamu
Petro ini kesel ngawur wayangane. Aduh. Kapok Ki Petro. Kula kapok. Apa kowe? Aduh. Kapok Ki Petro. Ayo, kowe nek watakan tapi tuman. Lah, aduh lho, ngecak. Aduh kapok. Ayo sap kowe. Bocah kok ngetak matamu kiraku aduh ucul kowe oh mangsane aku ngrumangsani kleru aku ngrumangsani luput Ki Petro ajar Petro biar kowe di provokator enak. Ayo. Kowe apa ra eling yen to wong nandur ki ngunduh utang iki bakal nyaur sing gawe bakal nganggo. Ora eling tembung ngono kuwi. Nandur ngunduh utang nyaur gawe nganggo. Ora mesti, Tru. Kok ora mesti ana sing gawe ning ora dienggo. Apa tukang duduk ubur? Yang gawe ra dinggani dhewe. Beda kowe. Ucul. Aja ning ngene ucul. Ayo. Wong dadi ratu kuwi ora mujudake bebungah nanging amanah. Kudu tanggung jawab cak wutuhe, ngono. Babakan tata titi tentrem ing negara. Ngerti apa ora kowe Jaya Santika? Nggih, kula kapok. Biar kowe. Murang tata gelem mertobat ora? Gelem mertobat ora? Ngomong gelem bojomu nggo aku. Iki senengane kok anu kok, Bang. Turahane kanca. Aku turahan ndak apa-apa penting ikhlas lho. Janji mok tutuk le, anggenmu ngumbar kamurkan aja takon dosa kowe tak kei urip ben kowe gelem mertobat. Matur nuwun Ki Petro. Matur nuwun. Sanggep keprabon perangkang ngobrol marakoko iki sapa iki kok dampiak menawi Ki Petro ndangu dateng jasad kula lanteng wingking kula niki lurah ingkang kebawah negara Loji Tengara. Oh, iki dadi kumpulane para lurah. Nggih. Sing ngarep dhewe lurah sapa? Nami kula pun Lurah Josikon. Sing gurine kula Lurah Jomotol. Gurine neh kula pun Lurah Darma Setu. Gurine neh kula pun Lurah Darma Jeruk. Sik to sik. Alon tadi sik. Ngarep dhewe sapa? Nami kula pun Lurah Josikon. Gurine kula Lurah Jomotol. Heeh. Terus gurine neh
kula pun Darma Setu, mburi dhewe kula pun Lurah Darma Jeruk. Gabungne jenenge Wasa. Nuwun sewu Ki Petruk, piye Lurah? Gandeng Prabu Jaya Sentika sampun lengser ke Prabon. Ateges dampar ke Prabon ingkang dados ratu wonten Loji Tengara mriki suwung. Gandeng Paduka Ki Petruk ingkang saged nentremaken kahanan kang sarta swasana. Paduka ingkang dipun pilih dening para lapisaning lurah lan sedaya lapisane masyarakat. Inen dados ratu wonten ing negari Loji Tengara. Aku gelem dadi ratu. Yen patihe adikku Bagong, mergo iki sing ngancani rekasaku. Sumangga kula dandani busana ratu Ki Petruk. Budaya sing elek ana ing Loji Tengara kudu dibusak, kudu diganti, diowahi sing luwih apik. Nggih, cocok Sang Prabu. Kula lurah-lurah diwajibaken kados pundi? Kowe lurah-lurah pendak taun kudu wajib nanggap wayang. Dalange ada dalang ceng-ceng po, milih sing apik kek ngono. Nggih, milih dalang sing jek enom, dalang sing ganteng, sing Joko durung kambon wedokan. Kowe nganti ora nanggap wayang pendak taun lurah-lurah tak dongakne anyang-anyangan permanen kowe. Piye, anyang-anyangan permanen dah rasane ya apa, Nggih, siap kowe lurah-lurah tak angkat derajatmu. Saka lurah malih dadi Sentana Loji Tengara kene. Aku duweni penjalukan kanthi Petruk dadi ratu ana negara Loji Tengara, negara kene dadi negara sing adil lan makmur. Gemah ripah Lojinawi Kertatata Turaharja, Ratu Loji Tengara, Prabu Tongtongsot Bel Gedwel Beh, Patih Loji Tengara, Patih Bawur Sari.
witing naga sari mulat mangandhap tinggal wanodya yupuru haking Anoman kula wonten dawuh sinuwun Prabu Tongtong Sebil Gedwel Beh Anoman dina iki tak angkat derajatmu dadi pujangga agung negara Loji Tengara kene. Duh ngaturaken panuwun do sinuwun Prabu Tongtong separing kapercayan ingkang semanten agengipun. Iya. Gandeng negara Loji Tengara kene iki maksih ke bawah perintah karo negara Ngastina, no? Anoman tak perintah dina iki lumarapana negara Ngastina. Sawana Prabu Duryudana. Aku kepengin ngelingke Prabu Duryudana sing kaprah duweni watak angkara murka, ngono. Wateke nista budine Candala. Sanggiten kanthi tembung sing rungsit ngangge tembung kowe nyiliya dampar keprabon Ngastina. Mengko dheke mesti mudeng yen ana ramene Prabu Tongtongsa sing diadyaki.
ginarabak padaya yuwarna Suksma mangadi luwih mugi ngayomana mring panjenenganing ingsun. Kula nuwun dereng dangu sak rawuhipun Koko Prabu Mandura ing Stinggil Negaring Astina. Duh Koko Prabu, Kang Rayi Duryudana ngaturaken pasegahan Panakrami mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Jeng Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara pangestung para jagat Yayi dahat katedha kalingga murda lulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing Stinggil Negaring Astina kalis saking rubeda bombong mongko kraos ing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambagi Panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang. Inggih Yayi, inggih. Kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang lumentah kula kalungaken jangka kapetekaken pranaja rumeketing Wardaya mugi amimbuhana bagya kayuwaran kula. Duh Koko Prabu, mboten langkung kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu, nggih semunipun sampun mboten kirang sekecok anggenipun Kang Raka lelenggahan wonten ing sasana mriki Yayi. Mboten dados sabab gandeng ripa lenggahan sak mangke Kang Raka sampun marak siba bebasan anyidam rujak ing cempaluk tumengklungen daya-daya wruh gati ning karsa winalik rasanipun Baladewa winalik rasanipun pun Kakang ing Mandura. Yayi Duryudana menawi keni winedar ing akatah gandeng kula sampun marak mangarsa wonten pendhapi agung Negaring Astina. Kang Raka sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana enten babakan menapa ingkang kedah dipun rembak kaliyan Kang Raka Mandura Yayi. Permara mangos somya ngambrang kadhi karunaning kaswasih ring marga Hamalabung risang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrang sang baya surya mangrang sang baya umyus hamara wayanto Duh Koko Prabu
kapara nyata pancen bener. Kula kirim Nawala, kula kirim Kintaka utawi Layang lewat gandhek sakembaran kinen ngundang paduka saking negari Mandura kinen rawuh wonten Praja Ngastina awit wonten babakan ingkang badhe kula suwunaken pirsa dhateng Kaka Prabu Mandura. Babakan menapa Yai? Sumangga kula aturi paring dawuh Tri Ari Kawuri utawi telung dina kepungkur. Prabu Duryudana nyupena. Prabu Duryudana ngimpi. Sajroning pangimpen kula sajroning supenanipun Prabu Jaka Pitana. Negari Ngastina ketrajang banjir bandang. Pangimpen mbok menawi negari Ngastina ketrajang banjir bandang kula wau miturut gagasanipun Kaka Prabu Mandura mengku teges menapa Yayi kula wonten dawuh ngimpi kok negarane keterjang banjir bandang menika wangsit saking Gusti ingkang murbeng dumadi supados paduka Yayi Duryudana saged mulat sarira angrasa wani ndandani barang sing rusak jejeke barang sing bengkok wabil khusus kang mapan ana negara Ngastina mriki mekaten Kaka Prabu nggih supados para Kurawa niku saged dandani ingkang dados pakarti lan tumindakipun kurangane apa to tumindake para Kurawa nggih awet menawi dipun terus-terusaken menawi kedlarung-dlarung ora gelem dandani ora gelem metani apa sing dadi pakartine nyuwun sewu pangimpen banjir bandang kala wau saged meratelaken mbok menawi negari Ngastina mriki saged ketaman pageblok mayangkara larang sandang larang pangan yen terus diumbar-umbar Ngastina bakal bedah Yayi. Mangun kong kanduhan remang lerlena tanpa kanen lerlena tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sanghyang utama lagi cok lawan pangandikan Nalendra Ngastina kalageng Raka Mandura Prabu Baladewa kedadak kasaru gegering jawi praptane Resi Mayangkara minggah ing stinggil pendhapi negari Ngastina repepeh gawe cingak kang sami ulah minggir batur minggir Karjo Pindo tangak jambing tawang Rawana Yaman susun angin tinggonin miwang kaleng kangkung miang kaleng kangkung
sinabeto ing Iloduni Jumawaing Tawang Tuwang nuwun sewu. Kula pujangga kraton Loji Tengara nami kula pun Resi Mayangkara ingkang sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Allah ora pangling kowe iki pendhita Kendali Sada dadak ngaku tetenger Resi Mayangkara. Dadak ngaku pujangga kraton negara Loji Tengara. Ana wigati apa anoman prapta ana pendopo Ngastina. Inggih, punten dalem sewu. Anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana menika bobotipun nampi dawuh saking tetungguling Nalendra nenggih sesembahan kula Prabu Tongtongsot Belgeduel Beh saking negari Loji Tengara. Saksampunipun Sang Prabu Tongtongsot menika kawisuda dados Nalendra wonten negari Loji Tengara badhe nyuwun paseksen. Prabu Tongtongsot Ratu Gusti mun njaluk paseksen apa? Nuwun inggih menika kalilan dinten sakmangke Prabu Tongtongsot Belgeduel Beh ngampil utawi nyilih dampar keprabon negari Ngastina sinuwun. Edan kowe. Edan kowe Anoman. Taplir kinatap rupa yaya sinepi jojo bang mawingo-wingo ngis setan membo menungso lekno mripatmu jerengen gobokmu. Aku ngerti pelayune tembung saka sesembahanmu Prabu Tongtongsot. Toto gelar bakal nyilih wujude dampar kencana. Cetha lamun to bakal jongkeng ke prabone Prabu Duryudana. Ri palungguhan iki tak ajangi jembar negara Ngastina tak depani. Ora bakal tak wenehake marang sapa wae. Senadyan mung sak iyubing payung kejaba yen sirahe Duryudana wis gumrundung basa kokot rumpung laler. Anoman metu jaba ayo petung karo Baladewa biangsat kowe. Hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring abdi Lole sumorati ali lucu anak Prabu Duryudana Bapa Durna kados pundi kahanan kang sarta swasana negari Ngastina babakan bebasan wonten paribasan ancik pucuke ngeri wonten ratu anyaran jenenge Prabu Tongtongsot wani nyarbedhan negara Ngastina sing kula gumuni sing dadi pujangga kratone lah kok si Anoman. Apa ora ngerti Ngastina ki duwe pendhita duwe pujangga agung sing manyar-manyar ya ki Pendhita Durna. Rumaos kula kok teng lakon napa-napa ki Anoman kok panggah metu. Lah nggih to.
kamangka negara Loji Tengara menika maksih ke bawah perintah negari Ngastina. Loji Tengara maksih kalebet wilayah Ngastina. Wiwit riyin mula pangraos kula Loji Tengara babar pisan ora tau gawe geger. Ora tau ngobak-obak katentremane negara Ngastina. Kula Jubriya, Duryudana, Jubriya ratu anyaran kala wau, ratu pulasanipun, ratu sulapanipun Pandhawa. Ing pamrih kinen ngogreh-ogreh gawe bawar Ngastina. Paman Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawana anggir Duryudana. Ampun negakne Koko Prabu Baladewa sampeyan kanthi para Kurawa. Mbok menawi niki mengke wonten bobol barating lelakon. Mbok menawi niki mengke Loji Tengara badhe merang kampuh Jingga ngrabasing Ngastina, Kurawa kudu gelem tumandang gawe. Nek nen sendika mangestokaken dawuh Kartomarma kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Sumarna kang padha gantung sibuk tumuli panjenengan ingsun arsa kundur hangdaton. Prawaca dawuh pangandika Paduka Sang Ratu kalilan Kartomarma Hamid Madal Pasilan. Sabet biar katalika wau paripurna dawuh pangandikane Sang Buminata ya jengkar saking dampar denta arsa kundur hangdaton. Bawane Sang Nalendra Agung ing Ngastina wis tanggap ing sasmita.